Serat Paja pinanganten ngripun lenggah potong karso handika. Pramila kasing sedya Serat Paja arsa kadhiraken manjing wonten ing sasana panti busana. Saprang rucat busana kanalendran gumanti busana kacatriyan. Sigra jumangkah sang suba manggala. Terima kasih pondok lemadanya. Dan kali ini bersama Master Rock Dangdut kita persembahkan untuk Anda.
Baik, matur thank you, terima kasih sekali teman-teman dari Star Dangdutnya Jawa Timur, tentunya dari Tulungagung, matur sembah nuwun. Nanti selamat jalan, mudah-mudahan juga di lain waktu bisa berjumpa kembali. Kalau wau pilih sampun paripurno Toto Adicoro utawi sampun paripurno pahargyan wonten ing kalangan punika. Kadang-kadang saking keluarga ageng mempelai kakung badhe ngersakaken kundur mawantu-wantu kula minangka sule saira panjenenganipun Bapak Kabul Prajitno Sagutra namung saged ngaturaken wilujeng kundur mugi tansah anema bejo wonten ing sak margi-margi. Babile namung makaten kula minangka sule saira panjenenganipun Bapak Kabul Prajitno Sagutra kula ngrumasi kebaire kekirangan, kula ngrumasi kebaire kalepatan, kula nyuwun kuwi samudra paksama. Niki akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah warito wenayang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawetawis atur pambagyareja telah sapa nampi ning pasrah kepareng wis kula aturaken kejadi batang perpunden wonten ing kalengga menika ugi sidambiang rantu sirat pojo genipun sawetawis gantos busana kepareng kejadi batang para tamu pinerak lenggah kanthi mardu mardikane penggalih nika sinambi wawan pangandikan kalan kanca ruang. Setunggal lakon katur kejadi batang prapunden jumbuh kalan swasana kalangan punika katur kejadi batang prapunden mugi saged andadosaken suka miwah renoning penggalih. Usama pengganti sampai diri niki sang subuh manggala. Arsa jegaraken kang pindha nalendra manjing wonten ing sasana dampar arinengga. Jengkaring serat mojo manjing wonten ing sasana dampar denta yen to kena cinandra kadya tansah enget bumi pertiwi. Arsa manjing wonten ing sasana dampar denta Sriyat mojo pinangantene sarimbit kusumaning ayu Herlina Wulan Sari kakanthi kang Rokwa Dimas Bagus Puguh Hari Wibowo jengkaring serat mojo binayang kari kadherekaken sang Suba Manggala ya Manggala Suba senajan bebasan kathah priya kang sacathok gumbalane sakelut rerawise ingkang mredha boten kirang kang mudha tumaruna sakalangkung kathah ananging boten wonten ingkang piniji mangarsani tumapaking padha dauping Sriyat Mojo angarsani Sriyat Mojo kadhiraken manjing wonten ing sasana dampar denta kejawi panjenenganipun kusumaning ayu Cindy Radista lon-lonan manjing wonten ing sasana dampar denta nganti Sriyat Mojo pinangantene sarimbit ingkang mungguing wingking Dumas saha Talangpati sakembaran datar kadhi kang Rama miwah ibu bebasan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Nyang Maha Linangkung
Ugi Serat Pajanggenipun mangun bebrayan agung tansah winantu ing Suka Basuki. Sageta rahayu ingkang tinemu jumbo ingkang kinayuh sarta sembada kang sinedya. Saking prapundhen Serat Paja kadhiraken manjing wonten sasana dampar denta kadhiraken Sang Suba Manggala ya kinarya cucuk ing lampah kadang kawula panjenenganipun Mbak Cindy. Kapratitisaken Ibu Pangarga Busana Serat Paja sawetawis arsa kapundhut gambaripun mangga Mbak Cindy ya melu putra. Iya maca ayu-ayu ora putra kok ya. Sawetawis Serat Paja kapundhut gambaripun menika kaapit ugi widodari ingkang katemben tumurun saking kayowangan Junggring Saloka wonten Betari Lina ugi Betari Cindy. Aduh jan klecem sesamunipun sawetawis kapundhut gambaripun kene Mbak Cindy nanti cekel mek ora kok wedi kesetrum kulino nyetrum kok kesetrum wedi ah. Mangga ayo mik titoke Mas tunggahne kitekku ngetake cucuk mang Mas ya wis wis Mas cukup Mas. Alhamdulillah wonten kalenggan punika nyatane ya rahayu nak rahayu ini nanti kenalne dhisik. Lek cucuk iki ra sembarang cucuk pesen rono-rono gak enek. Alhamdulillah ndalah ketemu Satpol PP digolekne ya entuk mbuh gak ya. Dia ya antar putri yo dene. Ini putri lo bapak ngeten iki kok ya. Dibaleni. Ah baleni. Lah aku anu wantuke Nevo kuwi. Aduh Nevo. Nevo ki watuk ya ngono lho bapak digawe-gawe kok. Nek kula iki mboten. Jan kaya. Asli wanita ki nek watuk. Lah iya. To kok iso blegere jan kaya wanita kendhok. Mangsa. Lah wit pancen wanita lho bapak kok ketinggalan nggih Bu nggih. Kakung napa putri ketinggalan? Heh? Sing arane kula kakung tunjuk tangan. Iya. Heeh. Ora enek. Sing arane lanang berarti sik. Lah kowe aslimu kaya langgeng aku stadion lagi ngakoni aku wedok. Oh ya. Kok ya aku ki wanita lho Mas rumangsamu ya aja kaya ngono kuwi kok. Kenae. Ketoke kaya pelangganmu ketoke. Aku tak nengah mriki nggih Bapak. Ah ngono. Jan. Ayo iki digawa rono iki bekakasmu iki digawa rono. Ayo sini Mbak Do Mas. Kok bekakas Mas aku. Gak iso. Ora iso iki. Piye Mas? Piye? Kowe mesti ngarani aku banci ta? Ya apa ora? Oh kowe lagi teko wis muni kono. Niku? Lah mesti to. Pripun apa? Mesti banci cucuke kae mesti. Oh, sapa Mas ngarani aku banci? Kok ya. Jane banci ki apa ta jane? Artine napa? Barange cilik. Kok ya kemerung. Sing ndi mau? Baik sapa? Oh kita. Oh, tukang fotone lho kok ya ngarani. Kowe apa ya ngerti Mas barangku cilik. Langganan ning ndi? Oh, nyekel kowe iki nyapa kok ya dicekel ki aku. Rumangsane aku welut popi kok dicekel kok ya rumangsan. Urung ngerti padane tak dudu paling ya girap-girap kok ya rumangsan. Iya ta Mas? Ya. Heeh. Kula ngucapaken salam riyen. Lah iya, mangga. Ya anake sapa iki ayune ya.
Piye? Nyapa? Ya anake wong to Mas kok ya jan. Lah kok do ngebuk weteng ki nyapa lho kok ya. Wedi ngebuk weteng ngene iki wedine kaya aku kok ya remangsane. Lah adalah. Piye to kok ya remangsaku. Wis tak ngucap salam riyen Bapak nggih. Ora. Di syuting ndak ini masuk JTV kan? Ya masuk JTV. Pojok perkara. Lah piye? Pojok perkara. Aku ning lho mesti aku dilebokne pojok perkara garukan ya. Aku iki wis di syuting terus. Ki hasilnya satpol ngono ya. Dipasne mukaku ben ketok cilik aja kaya Nevo gedhi. Cilik. Kalau ucapaken salam riyen nggih Bapak. Nyuwun suara kakung apa putri Bapak Ibu? Putri. Njane wong wedok ya kudu suarane wedok. Lah iya. Assalamualaikum. Piye lho Bapak kok ya? Putri. Oh lali aku nek putri ki mesti dikempit lho kok ya. Lali urung ngempit aku kok. Ya nyong ngempit lho nggih. Lali urung tak kempit kok ya. Ben cilik dikempit seset. Ayo. Maksude wirone niki lho wirone jare niku. Sing set. Tapi kok bolak-balik kula mlaku rono ngempet-ngempit lha nek kempit neh melicet piye kok ya. Aku malah kutah mbok kempit. Ora apa-apa wis suara lanang nggih Bu nggih. Pancen asine ya lanang kok ya. Jan. Assalamualaikum. Aja diguyu to Mas pikir mangsamu ki suaraku ya kayak Jainuddin MZ lho kok ya. Lah iya. Mangsamu ki mbiyen tontonan pondok lho. Lah iya Pondok Indah. Pondok bersalin kok. Oh Pondok bersalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ya jan nggih Bapak. Lah iya. Kayak ibu ini Semangat. Pripun? Kene semangat kabeh. Oh nggih kok ya. Iya. Kudune. Pripun iki jogete napa mboten manggala kali domasipun? Jogetne Bu? Joget sedaya. Yo lah keruntelan nek kabeh. Penak sing nom-nom kuwi to kok ya. Mesti nyedak-nyedak demak-demak kula lho Bu kok ya. Maksudnya Domas Manggala mawon nggih. Lah iya mosok tamune mbok joget. Lah sedaya nggih ngoten lho tira kok ya. Ayo sini Mbak Domas. Kanan kiri ya satu-satu sini ya. Loh satu sini. Nah hadap kamera depan. Senyum unjuk gigi wong wis cantik-cantik aja prengat-prengut ya. Ya Allah lah kok lipstik muntek ki ning ndi kok mbok kelamuti ya. Lho padahal iki mau dandanane apik lho kok lipstik ki ya merona. Yo lah kok entek ki mbok kelamuti to, Nduk? Nggih. Kok ya Lho kok ponakane kebo ki piye to, Bu? Ponakane kebo kuwi lho. Lah iya, berarti gudel to ya. Aku yang gumen lho. Kak ya. Lah, Pirwen Bu? Ponakane kebo. Lah kebone pundi? Kok jerum lah kebone lah nikala lho gak nikala. Kok ya jenengan ki kok ya. Kok sesama kebo kuwi gak oleh ngono kuwi. Aku duduk kebo, cempe. Oh, cempe. Jenengan ngene kok ponakane kebo ya kleru ya. Wayune kaya ngene jan Salolina ki nomor 1 pokoke nek kon dandani ya. Betul. Nggih Bapak, lha kula iki ndamel bedake anu Bulina kok ya. Malih ya. Kunyur-kunyur malih. Kok ya diomong. Lah mare teko nyepur selendang kuwi makane malih kok ya. Hadap kamera senyum sayang. Perkenalan ya. Tangannya jadi didekepi wong ora duwe kok ya. Wong wedok ora pareng. Kok ya. Kak pareng didekepi dibuka blak hadap kamera. Namanya siapa? Safna Oktavia. Siapa Nduk? Safna yo jan ayune halus dicaki kok. Minana mangku biyen yo ngeten iki lho Bapak tenan kok. Lah iya jeneng sing apik jeneng kok Sendon. Lho kok kaya ngono kok ya. Kelas berapa sayang? 3 SMP. 3 SMP aja didekep kok mesti kulit. Oh lah iya aja. Ora pare wong wedok iki kok ya dekepi ngono kuwi. Oh ya. Udah punya pacar belum? Belum, yo ayu lho Ki, kok ya tapi pacar dhewe gelem pomon aku lanang. Oh kowe iki rungokno sik nek aku lanang. Kok ya. Sesama. Iki nyapa to ki bengok cemburu. Nek aku dadi lanang kowe gak trimo. Kok ya bangeten kok. Padune aku dadi ngene iki gratisan terus ning stadion. Kok bangeten. Gratis apa terakhir ya 2.500 Maksudnya bakul kacang, oh, bola-bali iya. jebuki kacang kula ngoten lho Bapak kula niki. Ya cantik. Cita-cita mau jadi apa sayang? Bingung? Kok cita-cita kok bingung kok ya? Pengen kaya Mbak Cindy pora cantik? Mboten. Ora lah nyapa? Mboten apa-apa. Lah nyapa? Mbak Cindy ngayu loh.
Ora gelem. Ayu asli. Oh iya. Kaya pinter. Kaya dek aku ayu asli. Mau kowe imitasi lho jare kok. Kok ya pinter. Ki ponakane kebo, Bu. Oh iya, malah ya jan. Satunya lepas tangannya kok senengane dekepi kok ya jan. Yo ya Allah untune gisul. Ya Allah Bapak. Gisul. Padha kenamu dhisik mantanmu kek. Iya seorang dadi ngene iki aku yo mbiyen lanang rumangsamu. Aku duwe pacar Bu mbiyen yo gisul. Gisule siji manis, pacarku gisule 9 lho. Keblake merongos. Lah piye kok ya makane aku terus trauma kok ya. Piye wae dicatek kok ya. Namanya siapa sayang? Namanya siapa sayang? Siska Ade. Siska. Yo Siska. Itu cita-cita. Iki kaya manuk hara. Aduh. Ayune menik-menik. Cita-cita mau jadi apa? Dukun bayi. Waduh. Sing penting ora dadi banci cita-citane. Iya ya aja to kok ya. Biyen Evo yo ngono kuwi. Iki sapa lho Mbak? Aku tekok Mbak Lina. Iki anak-anakku anyar. Jenenge siapa? Nono Panda lho. Kok Nono Panda? Aku mau jadi apa? Jadi banci lah, apa kelakon kok ya. Mas cita-cita mau jadi apa? Ngono ki ucapan adalah doa lho kok ya. Jadi apa sayang? Dokter. Jatil. Jatil reok. Kuwi jatil to. Mosok pinter jatil. Ya Allah sayu pinter jatil kaya ngene lho kok ya. Iya ta? Heeh. Saiki joget kok ngono ya. Joget apa ora? Angsal apa mboten Ibu niki muslim jogetaken? Angsal mboten? Kok mungkin kalau jogetnya Bapak kok joget iki? Gak pas nek muslim dijogete iki dijogete. Lho lagi kula tanglet nggih to Bapak. Mboten angsal nggih. Mosok muslim badhe joget. Ya, joget ora? Duka. Lho kok duka kok ya piye? Mbak Manten jogetnya napa mboten? Jogetnya mboten Mbak Manten. Joget. Oh joget jare bae. Iya joget ra apa-apa. Kowe bayaranmu 50.000 ora joget potong malah 2.000 kowe engko kok ya. Saiki jogete ya. Tak apa-apa ya. Heeh. Kasih jam 12. Nggih Bapak, heeh. Saiki ora apa-apa, gerak-gerak ngono ya penting aja jungkir balik ya. Lah iya. Iya. Ayo coy. Minta tolong Pak Sibun juga Mas Bram. Rada maju. Mohon izin ya, satu lagu lagi. Terima kasih. Ayo bokonge joget, gak apa-apa. Aja isin, ayo bokonge yuk. Ora apa-apa. Saiki ae. Bayaranmu dipotong lho Wingko. Ayo bokonge. Bokonge. Ayo joget. Joget ora? Hop hop sih hop Mas. Nyapa gak? Enak sopere ya kira. Dihop ya mandek. Joget mboten? Mboten ya wis nang gandengan pulang. Gandengan kondur. Rukun. Saiki. Aja rasan-rasan. Benci aku banci kuwi ngono kok. Kok ya banget aku. Kok ya piantun iki ayu Bapak. Laje. Nek dirimu nek ayu. Heeh, ayo Bro. Brondongi. Ayo Jan. Do Mas ayu-ayu nggih to manggolo ning buah kadang bagus lho kok. Rene Mas itoke kene. Kene. Apa? Mbak Cindy. Pengen pripun Bapak? Ya kuwi Mas sing ngelokne dirimu ya iki bocah. Iki to? Hah? Ya kuwi. Kowe to Le? Utuk. Loh. Lah aku lagi teko ki mang ngene. Piye? Cucuke menak wedok engko digarap. Lah aku ya meneng ae. Kowe salin wae dinceng lho karo iki kok. Lho lah iya Kak, ya iya ta. Bos ngene piye Le? Kayak wedok ora? Asli. Oh, kok ya jan kok ya. Mangkane to ya. Bagus lho iki kaya Ariel Peter Pan lho rumahku kok ya. Jan. Diet to Mas Ariel. Kok ya jan. Jenenge sapa Ndek? Le kok ya. Udin. Sapa? Udin. Udin. Pitana. Mutana. Loh, jenengmu sapa asline? Udin Mutono. Udin Mutana. Wis kono Mutana. Lagi komplit. Mudin Pak Udin. Udin, jadi Udin ya Mutana. Lah kok burine kayak Mutana? Saya apa-apa jeneng niki ya ora napa-napa ya wonge bagus ya Allah jan. Kowe makane dadi manggolo iki aja ngereksi olele. Lah piye diwadaki nyisih kabeh rek lelet lho kok ya.
Ya coy. Lah iya. Jan ya, tapi bagus loh ya kulit ireng manis. Lah iya. Kelas berapa sayang? Lulus. Sudah lulus dan kerja apa belum? Belum. Lah iki cita-citane mesti apik Mesti iki. cita-cita gimana? Cita-cita Iya. jadi apa sayang? Banci. Maling. Loh, aja kayak kok maling kok ya. Apa ndang tos Banten ndang? Apa? Bocah ki banci. Aja kok ya dadi banci kok seneng men kok ya. Cucuke ae. Mosok dadi banci. Aja ya. Ya ora apa-apa, ya bagus sih. Lah Di iya. pacar burung? Dereng. Lah. Burung iki. syukur. Kok ya jan. Ngeti aku ayu pang ganteng le. Ganteng. Loh. Piye to ki Oh. kok ya? Disawang tenan to. Rambutku ki dawa lho. Lah, disawang tenan. Deloken. Lah seksi. Piye? Jan. Sik ganteng. Oh. Alah bocah ki kok ya jan ora ngerti ki urung ngrasakne wis ngrasane. Kok goleki. Nyapa? Mesam-mesem ki. Kok ya aja mbok dekepi. Kok ya Lah iya. kok curiga. Wong Kok ya. cucuke duwe diumbar. Lah iya kok ya kok cilik didekepi ya bapak kok ya jan hadap kamera senyum. Yo iki kaya kayak Charlie SD 12 oh. Ya Allah, bagus ya Allah. Ya, bagus Mas. Ya. Aja diinklu to kok ya. Sin. Isin ki nyapa kok ya ora apa-apa kok ya ngene ki aja isin. Sing tegap lanang ki aja kaya banci. Ya. Siap gak? Nah, dada dibuka. Piye? Ora kena. Maksudnya iki lho dibuka buso aja ngene ae kok ya wong lanang iki kudu tegas aja kaya banci kok ya. Siap gak? Ya jali tak tes. Dadi polisi ta we? Kudu. Lho, lah apa? Kang rosok. Lah Oh. malah milih tukang rosok. Lah ya kok anumu kaya plastik lho we wajahmu kok ya. Jangan salah paham tukang rosok iki kondang lho kok ya. Nggih Bapak, kula dongane kok ya mesti sukses terus kok Mbak Nur Sukses. rosok. Ono kanca kula yo waria tapi durakan rosok yo. Lah makan. dolik lah. Duduk norce kok ya. Barang iki teko rosok kabeh kok ya. Alhamdulillah. Heeh, polisi no lho wong ki polisi ki ngene kok ya. Lah jali tak tes. Siap gerak. Hadap depan, siap gerak. Depan depan gerak. Lencang Iya tak cuma. bocah ki, hadap depan ki ngene. Kok ya ngene lanang ki aja kok badi. Ngene. Sing tegap kok ya. Tak dongane dadi polisi gelem ta? Kok ya. Amin. Siap gerak. Depan depan gerak. Tegak aja diguyu wong iki jenenge belajar lho kok ya. Tegak gerak. Aja plengah-plengen ngerti wong wedok ayo aja lirak-lirik. Dipecat lho kowe engko kok ya. Istirahat di tempat gerak. Tegak gerak. Berapa gerak? Loh, nyapa sing kon hormat ki ya sapa? Lah piye? Hormat. Ora lho, iya kemeruh iki kok ya. Dadi polisi kudu tengen kuping. Aku kudu tengen. Diomongi Kok kayak telo iki kok ya. Diomongi. Dijoget ya. Pokoknya digolne ya. Setuju, Bro? Brongkalan. Heeh, ya wis. Ayo coy, jam. Oh sing. Joget sing penak, ayo rene rada maju. Yo, tangan di atas, Bro. Nah, pokoknya. Hadap kamera kae lo kamera, ini orang kuat angkat tangan. Yo. Pokoknya sing penak. Diubeng ini lho, leterane Mbak Sedi diubeng lah penak. Ubeng ini jajal ide, ubeng no. Bocah ki ora iso. Hop. Hop, Mas. Bokong ki degolne kok ngleyang ngene iki. Ngene lho Dik rungokno, deloken. Diubeng ning ngene lho. Lho, ndang jajal. Gak iso. Lah isone apa? Kok ya bocah ki kok ya jan. Mbak Cindy. Ya nggih Bapak. Kucikan sawat Oh, awis. nggih, Bapak. Kawis paripurna. Wis ya Le. Wis apa urung? Wes. Wes nang pulang Bali. Kowe urung, sangkon mulai ya sapa? Lah kowe kon joget ya, Mas. Iya. Oh joget apa? Bayaranmu 75 ora gem joget kok. Ya. Wes apa urung? Wes. Tenan. Njaluk sangu apa ora? Jaluk. Njaluk sangu. Pira?
100. Nah, takon rene sing ngundang sapa? Apa sing ngundang sapa? Sing ngundang rene sapa? Mbak Kabul. Oh, Mbak berarti- Kabul kok ya jaluk aku ki nyapa kok ya romansan. Saiki pamitan mulai salaman. Salaman dhisik heeh yo. Yo kabeh Bapak Ibu, Mbak Manten, Mas. Heeh, matur Mbak Kabul kok ya. Lah iya kowe iki piye kok kono. ya. Terus Pak, yo pamit. Cah cilik kuwi ya ya. Cah cilik kok nangis madul mboke kok ya. Nah, Mbak Manten, Mas Manten selamat menempuh hidup baru. Ibu, Bapak, ya bocah ki ganteng kok Lah iya. kok ya. Jan. Pamit piye iki mau? Stop, tamu-tamu kok kono salami kabeh. Piye? Semene ambane kok nyalami kabeh. Bebeke tak kira salami. Wis. Njaluk ambung Mbak Sendi apa ora? Gak. Alah kayamu ya tak ki mangan pura-pura. Kowe milih ambung aku apa tak ambung le? Ora milih. Ora milih. Lah nyapa? Gila, ya wis ndangane. Oh ya sedih aku kok ya. Piye bro? Iki patus sepaduwun Piye bro? Ambung rene. Basa ngono ngejok-ngejok ning kancane kok ya. Pripun Bapak Ibu sampun apa dereng? Dereng? Wis tukang kas ginanggapi ambak Priasu Bulina kok ya terus Lah, ae iya. kok ya. Sampun nggih konyo pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.